Aku luput dening Kartituhu Utami. Duh, anak wadonku, wis cup menengo, ojo nambah trenyuhku. Sing luput pancen aku. Dak sekolah ke dhuwur kowe, ben juara langit wasismu ing tembe. Kegadanganku nyoto ngeglo. Uripmu banjur tumata, kowe kasil dadi dokter sanyata, lan kowe dadiya titah piguna tumrap bangsa negara ing Nuswantara. Ning manggonmu adoh nyamut ing kono. Ora mung sendakep kowe, masyarakat sakupe luweh mbutuhake. Aku ngerti kowe ora lali marang emak tuwekmu iki. Panggang tindakno jejibahanmu sang putri. Kowe ora perlu bali, dongamu wae tansah dak enteni. Awit lelarane emak wis tinangani dening dokter spesialis ahli. Bangil pasca operasi 20 November 2016.